Mendranipun Kanjeng Parang senadyan munggah gunung kulunggai Kanjeng lanono jejurang kulan dapi waton paduka saged pinanggya kelawan Kanjeng Parang Arjuna Kusuma Dewi. Raden Ayu Wara Sembadra menapa dene Wara Sri Kandi Arjuna badhe kondur ing Karang Kawidodaren. Tartamtu badhe krasa Raden Ayu. Manuhara. Nggih kula. Yen matur kuwi kok aja calemangan. Senengane kok manas-manas ati wae lho ya. Gumun aku. Kula namung matur sing manah kula kok Raden Ayu Wara Sri Kandi. Yen saiki wis beda ya. Samenika pripun? Sabar ku ya ampir. Eto dene sampeyan kebengan para garwa Madukara.
kasaru praptane patih tambak ganggeng. Ewi. Bareng kula matur Kusuma Dewi. Kakang Patih. Ngatur winungo. Awit wetal sak menika wontening sanjawining beteng Praja Ngamarta menika kabedah dening Duratmaka. Duratmakanipun menika awujud jim setan priprayangan Kusuma Dewi. Kaya mangkono. Nuwun inggih malah kepara anggen kula tetandingan. Waduh kula kawon. Menika kesaktianipun. Kasaktianipun menika magila-gila cat katon catura. Menika dipun pandegani yatmanipun Prabu Kala Pracana kalian yatmanipun Prabu Newata Kawaca. Oh, dadi musuhmu yatma. Nuwun inggih pekaten. Ayo kalah ra sembodo kan gedene awakmu. Waduh. Kakang Mbok Wara Sembodra kados pundi menika Kakang Mbok? Yayi Wara Sri Kandil lan adikku kabeh wae. Inggih Kakang Mbok. Inggih Kakang Mbok. Enggal miranti kasatriyan kaprajuritan tundungan marang muka ing kasatriyan Madukara ya yayi. Sendika ndika manika ayo. Yo Kang Parto wekasan muai kotono ye kawi sakni sang yang isupra depto amung kepengin sesandingan lawan Sembodra. Mantorong pasuryanmu cetho cetho yen to jeneng sira kuwi minangka titis sing widadari. Sopo jeneng sira lan duwe karep apa kowe wani mangkene? Sembodra. Iyo iki. Nalintreng tawang gantungan kurdo iyitmu aku. Duk nalika semono kang jejuluk Prabu Rahwana Raja. Terus kowe duwe karep apa Rahwana? Sembodra. Wiwit nalika alam Ramayana aku nibakake katresnan kelawan Dewi Sinta. Iyo titis sing widawati anging. Kabeh kuwi cabar. Senajan to ngalami iki aku wis kawujudan yitmu nanging sapa ae kang dadi titis sing widawati bakal ndak gayuh ndak dadekake karo aku Sembodra.
Rawono, aku ora sudi lelati marang sliramu. Mula sumingkir ya Rawono. Iyo. Duh Nimas, mustikaning wang. Angu jiwat mawa resepi ngati. Tambah nono rungsung kepleset jatuh kowe engko. Ojoane nyenggol aku ya Rahwana. Sebabe aku ora sudi lelati marang sliramu. Mula sumingkira ya Rahwana. Kang katamanas moro. Keserimpet aku. Ngilangke rasa gang samar.